Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Para ibu, kalau dinten Ahad legi kapengker kula mboten sempat ngaos kitab keranten kathahipun pertanyaan ingkang perlu dipun jawab. Niki nggih tasih enten beberapa pertanyaan ingkang masuk kula Ahad legi kapengker kalian ingkang masuk niki wau. Sementara niki kula mboten rangaken pertanyaan. Kanten kala Ahad legi kepengker kula mboten ngaji kitab. Sakniki kula badhe ngaji kitab. Halamane 156. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asma'in amma ba'du, fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa ammatana bi asrarihi wa a'ad alayna bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasu'batuta wasu'batusabi'atu wal arba'un at-taubah. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wonten ayat sanes, inna Allaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Wa makna nasuhu, wa makna nasuhi ku harokate keliru. Wa makna nasuhi al khalisu lillahi ta'ala. Nasuha diganti nasuhi. Khalian anis syawaibi. Wa qala ali salatu wassalam, wa ta'ibu habibullah, wa ta'ibu minadzambi kaman la dzambalah. Dawi Nabi malih wonten hadis sanes, ya ayyuhan nasu tubu ila Allah fa inni atubu fil yaumi ilaihi
mi'ata marrah. Bamimma ani taubati tarkul ma'asi fil hali. Karo kate kata sing salah. Wal azmu tarkul ma'asi fil hali wal azmu. Niku keliru terus ndi? Wal azmi wal azmu ala tarkiha fil istiqbali wa tadaruku ma sabaqo min taqsir fi sabiqil ahwal badalika la yusakku fi wujubihi wa amman nadamu ala ma sabaqo wa tahazzunu niku za'e kurang syiddah wa tahazzunu alaihi fawajibun wa huwa ruhut taubati kama qolahul ghazali wa ila dhalika asharun nazimu biqaulihi wa antan nadimu. Wa sami'a Abu Bakrin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yudnibu dhamban payuh sinuk tuhuro wa yusalli sumaya astaghfirullah illa ghafarallahu para ibu niki pangpangane iman sing kaping 47. Pangpangane iman niku jumlahe 77. Niki tasih 47. Dadi tasih kurang 30. Mbok hatame kurang pirang tahun. Sing penting mboten hatamane, sing penting pengertiane, nggih. Dai Gusti Allah wong-wong kang padha iman tobato sira kabeh maring Allah kanthi tobat sing nasuh. Tobat sing nasuh niku artine tobat sing bersih krana Allah, sing bersih saka campuran. Nggih. Barangku nek wis campuran jenenge gak murni. Nggih, tobat niku enten tobat sing murni, enten tobat sing boten murni. Nggih. Tobat niku nopo? Tobat niku arti bahasa kembali. Tobat niku dalam arti bahasa kembali. Balik. Arti salah. Tobat niku arruju'u amma kana madhmuman fisyar'i ila ma kana mahmudan fihi. Sonulis pora yo. Mboten yai kok tak ngrungokno mawon. Yo untung ngrungokno untung.
Nek iso nulis untunge dobel. Tobat nek ditingali saking arti basa, atine balik. Balik. Arepe ndelok orkes tekan dalan balik ora sida. Tobat. Dalam arti syarak tobat niku balik saka penggawian sing dipaidu syarak maring penggawian sing dipuji syarak. Tobat itu ialah kembali dari perbuatan yang dipaidu napa bu dicela dicela oleh syarak kepada perbuatan yang dipuji oleh syarak. Syarak niku aturane Gusti Allah niku lho syarak. Nggih. Bocah kok mulang syarak. Nate pire ngoten? Syarak kok diwulang. Arek kok mulang syarak iku tembunge wong Jawa arek kurang ajar. Nggih. Padahal benere mulang syarak niku apik lho. Mulang syarak ku sak temene apik, tapi tembung Jawa dikulinakno bocah mulang syarak iku tegese bocah melanggar syarak. Ku jenenge penggawe sing dipaidu ambek syarak. Akhir-akhir niki Bu, kuwatah kita tingali kedadian teng masyarakat. Enten seorang suami ngobong istri. Nggih. Nggih. Niku dipaidu syarak napa dipuji syarak? Paidu. Kapan Bu nate kula tingali teng TV wong wedok ngethok manuke sing lanang? Niku dipaidu syarak napa dipuji syarak? Paidu. Mergo sing wedok gregeten wong bekakas ngene kok didum-dum. Bekakas ngirik kok ditum-tum. Niki jenenge melanggar syarak. Nek esuk-esuk nek arek wedok prawan utang wong wedok ya wis rondo utawa wedok ya duwe bojo katokan cekak lari-lari ning alun-alun. Bu. Niki dipaidu syarak napa dipuji syarak? Terus bocah lanang ya ngono. Katokan cekak kaos kotang lari-lari. Bareng mlayu-mlayu etok-etok kesenggol. Bareng kesinggol ke gondol. Nah niki nggih napa dipaidu syarak napa dipuji syarak? Paidu. Barumangsa iku dosa, rumangsa iku salah, rumangsa iku keliru. Banjur terus nangis getun.
Jaluk ngapura maring Gusti Allah, Gusti kula getun Gusti. Saniki getun binjing malih. Nek binjing malih ku jenenge gak tobat. Kula getun estu Gusti, kula getun. Akhire dosa sing dilakoni ditinggal. Banjur sing nomor telu, punya keniatan yang kuat ora bakal baleni maneh. Niku jenenge tobat. Di tobat niku mboten cukup maca astagfirullahaladzim. Maca astagfirullah niku nggih, rumangsa atine getun nggih, dosa sing dilakoni ditinggal nggih. Lakoni dosa astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Lagi pas muni ngono dijak wong lanang gelem budal meneh. Loh iki jenenge mboten taubatan nasuha. Taubatan nasuha ke tobat sing bersih sing lillahi ta'ala. Mergo ana wong tobat niku tobat mboten krana Gusti Allah, tapi krana cek dideluk menungso, cek dipuji ambek wong niku enten. Wih koyok yoyo ngoten. Wah penisuk jamaah pada biasanya gak tahu jamaah. Maghrib, isya, subuh jamaah pada biasanya gak tahu jamaah. Napa? Oleh nglakoni jamaah karepe ngono tobat. Muga biasanya kakian maksiat. Tapi oleh jamaah niku wau krana pengin dipuji wong, sik dilem. Niki jenenge tobaté mboten krana lillahi ta. Iki kecampuran riya. Riya niku napa to, Yai? Riya niku napa? Riya niku yo. Oh, tutu. Riya niku pengen tulisi. Riya niku ngelakoni ibadah. Sejane kepengen disawang masyarakat. Tujuane cek gampang ngasilno bondo, ngasilno kedudukan, lan ngasilno pujian. Ngelakoni ibadah, ibadah niku mbuh jamaah, mbuh ibadah niku ngaji, mbuh ibadah niku sholat bengi, mbuh ibadah niku sedekah, mbuh ibadah niku haji. Oleh ibadah niki cek ne disawang masyarakat dengan tujuan cek gampang ngasilno bondo, cek gampang ngasilno kedudukan, cek gampang ngasilno pujian. Ayo Bu, saiki wis mulai Bu. Wong-wong sing mulai kepingin
menduduki jabatan tertentu. Niki mulai sergep nekani acara ning pondok. Mulai sergep nekani acara-acara tahlilan. Mulai sergep nekani acara-acara akhiru sana. Mulai sergep nekani acara-acara manakib kubro. Sergep. Pada wong yo rapati salat. Duh. Lho kok wamale kok koyo ngono apik, kadang-kadang nyumbang sak mene nyumbang sak mono. Cekne disawang ambek masyarakat sing padha hadir ning gone pertemuan. Napa niku haflah, napa akhiru sanah, napa manakib kubro, cek didelok wong mene-mene kapane nyalon pejabat cekne dipi. Nah, niku jenenge ri. Is pendek kula niki wareg dipaloni calon lurah. Dipaloni calon-calon iki diluk mana kanten pilihan lurah bu, kali atus lebih berapa teng Jombang niki. Biasa nih gak tau moro. Iki kok jebas jebus moro yai. Loh ibu, suman yai niku sae. Sae. Wong dawe Kanjeng Nabi nyawang wajah ulama niku mon ibadah. Dawe Kanjeng Nabi mangan bareng ulama senajan 20-an. Ngrungokno dawe ulama senajan 2 jam, 2 saat. Nderekno mlakune ulama senajan 2 jangkah. Iku bakal diparingi 2 surga. Surga yang pertama surga di alam kubur, surga yang 2 surga di alam akhirat. Bar krungu ngeten jenengan pireng, kapan-kapan nek Pak Jamal mangan tak paranane. Lho, ku tambah bahaya maut. Nek ibu-ibu yo ngurmati bunyai. Bunyai, nek wong lanang-lanang yo barengi yai. Ibadah. Ibadah niku napa ndi-ndi penggawean sing cocok ambek perintahe sasara. Iku ibadah. Aja dianggep ibadah niku namung sembahyang tok, ngaji tok, haji tok, umroh tok, aja. Ndi-ndi sing cocok ambek perintahe syarak. Ninggalno apa-apa sing cocok ambek larangane agama ku jenenge ibadah. Ibu-ibu, bapak-bapak golek ekonomi. Diniati golek ekonomi sing halal kanggo sangune ibadah. Golek duit niku yo ibadah. Sing penting niate bener. Nek niate gak bener yo gak dadi ibadah. Aku tak nikah wong wedok, jadi wong itu aku tak nikah wong lanang. Ben aku duwe keturunan anak sing saleh, besok cek merjuangno agama.
Niku nggih ibadah. Ibadah sing paling enak niku nggih nikah niku. Ibadah seneng enak. Tapi akibate loro kabeh. Loro ni nopo, nek wong lanang enak celingkrak, celingkrik. Wong wedok sing nanggung akibate. Bareng wis kisenan, hai. Oleh rong sasi, hai, tolong sasi, hai. Lho nek nyidam trimo nyidam cermi, blimbing, pencit. Ini gampang boleh aneh. Nyai kula sing ku gadah kanca. Kancaku nek nyidam iku keleke sing lanang. Lu sorong. Sorong, wong wedok ku sorong. Dereng ning lahirno anak. Masya Allah. Pendeke nek gak urip yo mati, nek gak mati yo urip. Ngabote. Yai jamong kok sak cerita aku dikandani. Aku gak tau ngrasakno dhewe. Sampai aku tau nunggone anakku nglahirno. Meteng PKI ono sing lahirno ku bengok, bengok. Jare anakku saknobah iku bengak-bengok lahire angel katik sing lanang gak nunggoni. Jare ditempiling wong ngene iki. Enake dhewe. Masyaallah dadi sono kaya. Niku nggih ibadah niku. Mulane sampe nek ana wong lanang wedok kumpul bengi-bengi apa maneh malam Jumat iku kok ikhlas lillahi taala pengen duwe anak sing soleh. Iku ganjarane gak titik, Bu. Anggit sampean. Ganjarane padha ambek perang ngateni kafir 1000. Masyaallah. Nek bengak nek bengi malam Jumat sama niling no Mas ga eling ngamateni para kafir 1000. Lho kok ibadah niku, ibadah. Dadi ibadah ku mboten kok salat tok. Ya niku nggih ibadah. Mulane kapane ibu-ibu niki wis hamil. Wong hamilku jarene soro. Mangan sego mutah. Nggih ngombe teh mutah. Enten sing mangane diimpu sampai telung sasi. Nggih. Yo enek sing ngebu niku yo enek. Ngebu niku napa ketika andane wong wedok ngebu niku napa to, Bu? Ngebu ku sembarang doyan. Sembarang doyan yo gak mutah ku ngebu. Mergo mangane kaya kebo. Niku krana niku jenenge ibadah. Yang istri sing hamil mergo sora. Niku saben dina ganjarane ditambah. Saben dino dosane disuduk, saben dino derajate dinaikno. Nggih. Derajate diunggahno, ganjaran ditambah, dosane disuduk. Terus saben dino pada suwene sangang sasi. Nggih. Duh sangang sasi aku diemban dene ibuku daharan. Lho kaya ngono sangang sasi. Sesasi ku 30 dino nek sangang sasi 30 pingso.
pinten 270 dino. Wis abot kaya ngono, ku kadang-kadang sing lanang yo cik njaluk meneh. Nek gak sing lanang yo sing wedok sing njaluk. Abot dadi bendina dosane disudo, saben dina ganjarane ditambah, saben dina derajate munggah. Mila nek wis nglahirno cengir, cengir dosane wong wedok bersih kaya bayek sing tas lahir. Bersih kanthi dosa. Masyaallah, kejaba dosa ambek tonggo. Dosa ambek padha-padha menungso. Iki nek gak njaluk ngapura yo gak ilang. Lah sing ical sing pundi dosa sing hubungane kalih Gusti Allah. Ilang bersih. Kaya bocah sing lahir. Mergo panjenengan wedok niku soro. Mulane aja sok wani maring ibu. Yang ada tasik gada ibu tangi, kok mbok sentak ibu? Oh, josok wani bepo, sama ngerasa no dewi nek babar koyok ngono-ngono. Nah, ini ku nge ibadah. Ibadah. Golek rezeki sing kula kandak nemu teng pasar, teng sawah, teng pabrik. Nek niate golek barang halal kanggo sangune ibadah dadi ibadah. Seumpamane kula sampean golek rezeki sing halal kok ning perjalanan mati, niku mati syahid. Mboten sembarangan. Mulane kudu nganggo niat. Innamal a'malu binniat, nganggo niat. Nek gak nganggo niat yo gak bisa dadi ibadah. Niati dos pundi badhe budal esuk nika bismillah. Tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwata illa. Lali mboten nek budal. Lali ngono to. Kadang budha cek misuh-misuh misuhi sing lanang. Naudzubillah cok. Wis mulai metu saka omah bismillah. Tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwata illa billah. Niat ingsun golek rezeki halal kanggo sangune ibadah budal. Tiap jangkah niku ganjaran, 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 ganjaran. Soal niate bagus. Lali temenan lho, cusok lali niat. Cusok lali niat. Wudu sah harus pakai niat. Salat sah harus pakai niat. Sampai turu ku gede ganjaran. Nek nganggo niat ten. Turu niku turu. Turuku rak istirahat, rak nikmat to. Niku nggih dadi ana ganjarane nek niat. Kapane turu awan, aku tak turu niat engko bengi cek gampang tangi tahajud. Ngono. Turune ganjaran. Semono go nek bengi mangan. Nek bengi mangan. Bengi-bengi jam loro mangan, jam telu mangan. Niatono aku mangan sesuk kangge poso. Dene wis diniati poso, jam pitu kok ana dayo. Saman gawe wedan, ya mokel gak apa-apa. Jenenge wis diniati po poso. Ana ganjarane.
Hei mbak, nek sampean mlaku-mlaku esuk golek angin ku niate piye? Niatono ben dadi ibadah. Aku tak jalan-jalan, awakku cek sehat, cek sergap ibadah. Ibadah men. Nopo maling nganggo sepeda ontel, mancate dibarengi la ilah illallah, la ilah illallah. Masya Allah. Saman mubeng. Mulai soko megaluh. Liwati Tembelang, ngubengi Denanyar, terus ngulon megaluh maneh, oleh pirang ewu la ilaha illallah niku. Wadah. Niku nggih ibadah, ngoten. Nggih. Sak temene saubah, sauntek kula sedaya niki ibadah nek diniati. Bolak-balik lali pokok ya. Tailing nenek nganggu klambi dungane piye. Ayo. Lega digawe. Jangan ngangge klambi soale nggih penyingan udel mengisor niku aurat. Udel sampai gulu aurat. Gulu sampai pucuke sirah aurat. Ini aurat. Pengen damel meksi apa gawe celana. Nek celana sing rodok kombor, Bu. Mosok ibu-ibu wis tuwa kawendut nguwepres. Masyaallah. Jangan damel meksi, damel celana. Bismillahirrahmanirrahim niat nutup aurat. Kisane klambi sik napa celana dhisik? Batus damel klambi krana udel sampai gulu niku nggih aurat. Ki bismillah niat nutup aurat. Bar ngoten nganggo kudung soale gulu sampai tekan pucuk sirah niku nggih aurat. Nggih, bismillah niat nutup aurat. Bu, niku sami kalih ngelakoni wajib telu. Nggih. Wajib nutup aurat udel sak pengisor, nutup aurat udel sak pendhuwur, nutup aurat gulu sak pendhuwur niku wajib telu. Siji mbek wong lanang kudel tekan dengkul tok. Nggih. Udele gak diketokno, masih wong lanang nek udel ya aurat. Wong wedok saiki udel lo dipamerno. Malah udel kok dibenihi. Berarti semerebu udel kok dimelari ini lho aneh to. Ya Allah. Niku berarti pengen lakoni wajib telu. Wajib situk niku nek sampeyan joli salat sunat padha ambek 70 rakaat. Mboten sembarangan niku. Padahal nutup aurat niku mendino aja sampe lali. Lah nek aurat telu wajib telu. Umpama saman ijoli sholat sunat padha ambek 200 selikur, padha ambek 210 rekaat. Sampeyan nate gak ngandel. Lahir sampai mati gak ngira. Sembahyang sunat 210. Lah padha pengen nganggo klambi diniati ngoten padha niku ganjarane. Kali sembahyang 210 rakaat. Niki dereng kapane badane nganggo klambi wis sempurna. Saman nganggo kaca to nganggo kaca.
Allahumma ahsin khuluki kama ahsanta. Ayo, ayo. Bukti ini gak tahu digawe. Allahumma ahsin khuluki kama ahsanta khalki. Gusti pengen datusaken ingkang sae akhlak kula kados ini pengen damel sae jasadku kula. Nggih. Damel sae kedatusan kula. Ku nggo buku to bu ditulisi gasung lis Arab yo ditulisi Latin yo gak apa-apa. Nek ngilonan ben ana ganjarane disudo dosane sampean donga putar puter. Bokonge jentit jentit jentit. Puter maneh. Ki disawang sisih ngewo, sawang sisih nengen. Kadang-kadang ngilone didobel ngarep nguri. Wene pas ngilonen ngoten niku sampean ndonga Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Allahumma ahsin khuluqi ha lam qaf ana yae kama ahsanta khalqi. Gusti pengen datukan saken sae akhlak kula, budi pekerti kula, kados denten pengen damel sae kedadiane awakku kula. Allah. Kungu nek ndungone nek ngilonan. Bakdo kelamben dereng ngilonan sama ndungo. Alhamdulillahilladzi kasani hadzas sauba min ghairi haulin minni wala quwwah. Ben wis tau sampean tulis lho. Allahumma ayo Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Nek batu nganggu kelambi luweh-luweh kelambi anyar. Masa mboten kelambi anyar mboten napa, luweh-luweh kelambi anyar. Donga dungane alhamdulillahilladzi kasani hadzas sauba min ghairi haulin minni wala quwwah. Sakit dulu ya bu. Niko sing sakit dulu sing tulis. Ana arek lanang sing iso nulis kene lanang. Al hadzabi jabi kalim laku. Alhamdulillahilladzi. Oke, alhamdulillahilladzi kasa nganggo sin siniane alipe kasani hadzaf fauba. Fauba mboten nganggo sin tapi nganggo fa. Kasani hadzaf fauba min ghairi haulin minni wala quwwatin. Wala quwwatin. Ya. Napa to ya tek muni ngono barang. Nek sampean nganggo pakaian siji
niati nutup aurat ganjarane padha mbik sembayang 210 rakaat. Dengan kapane ngoco Allahumma ahsin khuluki di samping diganjar di ngapura dosane pengen diparingi awet ayu. Awet ayu. Awet nom. Awet nom. Ana wong iku sampe masyaallah umur 80 kok kenceng. Ayu. Ana umur 30 kok wis keriput kabeh. Terus donga niku wau di ngapura dosane kalih Gusti Allah. Alhamdulillahilladzi kasani hadza tsauba min ghairi haulin minni wala quwwa haulin. Padha mbek tulisan haul niku lho. Tapi haulin di sini maknanya daya. Alhamdulillah puji syukur kagem Gusti Allah ingkang sampun maringi sandangan kula kelambi niki tanpa ngangge daya lan tanpa ngangge kekuatan kula. Tanpa ngangge daya lan kekuatan kula. Napa? Namung kenikmatane Gusti Allah. Oh.